Lapo lemas. Piye malam pertama nih? Duh, ajur wis. Ajur tenan. Lapo. Bojo korek. Apa yo? Ono masalah aku. Masalah. Wah, malam pertama sih untuk masalah, Bang. Piye ceritane? Ini lho ceritane. Bang Karden iki lho. Ayo, mana? Ane apa nih? Sing malam pertama aku lho. Walah yo mau sampe urung sunat. Mesin-mesin ae. Aku mau sampe urung sunat. Kapan sunat aku? Walah, sampe urung sunat aku tak ngalih. Mau aku sampe urung sunat. Ih, gila nih. Yen kelas 6 aku dadi sunat kok. Wedi aku. Wah, saya sampean dhewe aku mau sampean urung sunat. Walah. Sunat apa no? Gila nih wis gede. Tuwek malah. Cok yo pantes ta. Gila nih cok wis umurmu piro sih? Wis mek slawe iki. Iya. Ya opo? Yo. Nang tuku aku Ini wis koyo malam pertama. koyo gajah iku koyo irunge gajah. Gajoke urip. Biyen sunatan masal sing Pak RT enggak melo ah. Ora melo biyen melu. Oh iya iku Melayu aku. Melayu ya. Sing menek wit iku kan. Wedi aku. Wis gane sing tedas iki ngene. Tukang sunat ana gara-gara iki. Tukang cukur enek. Aduh yo. Mohak ta manukku iki kok. Yo gak ada sing tedas ah. Oh iku ae. Pak iku lho, Pak Supri. Mas Supri Iya, Pak Supri. kampung sebelah iki. Supri Adi lho. Oh, iso ta iku? Oh, iku tukang sunat sapi iku. Lho, padakno karo sapi kon manukku. Gede iki sapi. Enggak, iku mantri tradisional iku. Anu biose kan. Yo ono ae mbok biose iku. Biose yo doane tok paling biose. Sunate nggih apa sunate? Yo enggak ero yo anak-anak kono arek iku lho sing Wis gede ngene iso apa gak kira-kira? wis iso ae, ayo tak terna. Timbang ning dokter kon isin kok. Ya wis aku. Urip bojo. Iya wis yo. Ayo tak terna, ayo. Iki lho, Mak. Enom kadai. Bojok. Kucing. Coba. Ngambut. Iya iku. Ngopi. Duh yo kan. Apa kok? Soge yo. Iki lho. Yo apa kok? Iki oh. Sing sunat aku apa? Wis aku sing ngetok, awakmu sing ngomong. Iya wis. Pak Supri. Assalamualaikum. Pak Supri. Pak Supri. Duh, yo sik. Apa? Apa? Iki Pak, koncoku. Ate iku. Wes sunat. Cok, meneh aku sik sibuk iki. Selak urip bojoku Mas, Mas. Kang urus meneh, balik Boleh meneh. tak rene ya, Pak. Yo. Wis Yo ngono, timbang ning dokter. Gelem enggak? koporan iki mentok nyolongnya bedane. Gini ayo. Yo, mana ayo? Terne enggak? Jung sak memane ta meneh. Yos. Malah baju ora gelem ngeteren kau. Wonge kereng. Wah, Bais. Assalamualaikum, Pak. Pak Bre. Waalaikumsalam. Apa? Oh, alah sampean ah sing dinga. Wis, monggo sampean mlebet, Mas. Iku wis sampean boleh tahu. Kita, Mas. Nggih. Sik yo, tak coba alat yo. Mari kita eksekusi. Bapak Supri. Bisa, Mas. Iya, Pak. Iya, mau metantang, Mas. Oh, yo wis metantang opo. Waduh, sampean opo iki kok wedine sunat barang. Wedi ya ben, Mas. Kapani sunat-sunat. Wis, sik Pak, tak ngetokno iki, Mas. Lho. Gak Mas. Kok ono arek barang?
Ya iya lah Mas, wong iki alate, wong sampean kuat dhewe kok ngene kok tinggal gunting. Bengkel ta sunat sana. Sunat ada cilik. Lah sampean gedhe ngene lho nganu. Iya ada cilik gawe gunting-gunting bareng. Wis, ayo Mas. Ndonga sik sampean. Iya. Tak eksekusi ning. Tak bukae sik yo. Ya Pak. Loh. Apa Pak? Kuat ditemen iki. Ini. Ulo Kang. Manuk iki. Gini bojoku yo arep Pak, Wis dawa. yo wis kene. Tak jebite sik kene. Gak loro Pak. Ora gedine loro kok gak. Semprote sik yo. Lho. Ki apa Pak? Cek gak mambu ngene yo. Pikir manukku apa robong sembun. Ora teman-teman. Angel iki. Waduh iki gak kenek Mas gak lading-ladingku sing Apa? saiki gajene ya. Wah lo gaji lek iki. Daging lek iki wis ah. Sik tak tutuke sik yo. Lho. Wis tak meneng kok sampe ini gak loro. Cuk. Aduh. Cuk iki manuk. Aduh walot temen Mas iki Mas. Gak kene Mas. Waduh gak kena Mas. Waduh wis tuwas lagi. Gaji ae. Daging iki dulu gaji maneh wis sampe ojo rame ae wis tak gantingan wae malate. Isik Mas yo. Lho. Apa iku? Yo tak tutuke sik cek kamu walot ngene gedhe ngene. Sotil lho. Yo itu sotil iki Mas wis sampe meneng wis. Bismillahirrahmanirrahim. Ngrek. Nah iki Mas. Lho. Wah, yo lek iki insyaallah yo ampun lek iki Mas. Anu sing iku Mas. Ora wis ta lah. Iki wong Mas ngono yo. Pokok dungone sampean merem. Wis yo. Bismillahirrahmanirrahim. Kok jancuk macam ngono. Waduh. Wis sampean cek waloti temen Mas. Iki lho gaya arep lho Kak. Mempan iki. Wis. Sik tak coba mana. Ngaduh kon mana. Mas. Apa wis iki Mas? Tapi separuh Mas, ujule Mas. Waduh, gak kene Mas. Lho, pedhotno gak kene. Gak kena Mas resiko sama ini Mas. Kanggo gaji Mas. Oh, kau ono iki wis Mas, wis pokoke sepurane yo, sak menit tok iki wis. Duh yo. Wis. Wangil iki. Kegedean manuk sama niku wis ta. Ya wis iku separuh iku resikone sampean ngambekane dibiyen gak belum sunat iku. Aduh, yo Ya male. wis. Male tak bayar separuh ta iki. Wah yo kalau dijual separuh Iki iki. wis iki yo ate yo. Ini sampean ngombe 3 kali sehari. Yo. Ya. Lali yo. Sun Yo Pak. aku yo suwun. Wis. Mas, bayar durung Mas sampean. Wis, meneh Pak tak transfer lho Pak. Oh iya ya. Hati-hati lho Mas yo. Lho, ambek sapa sampean dhewe ya? Dewe kancaku Panji wingi gak ngeterno. Oh, iya wis lek ngono. Suwun Mas yo. Krik. Seperan yo, biasa ngene. Ngawur sik loro. Piye? Gagal wis. Gagal apa? Ora pedhot malah wili-wil. Bojo murih minggat iki. Murut wone kono ta. Gak pedot piye? Ora mekan. Hah? Ora mekan. Iya lah. Terus separuh tok ono. Iya wili-wil aku. Murih iki piye iki minggat. Ya wis, Murut piye wone. yo? Mulai merotomu. Serabi. Sik nguyu aku iki. Ya wis, iki ae, muri kana. Dino koyo ping 7 iki sasi. Bancer langsungan. Aduh. Loh, copot rek. Ji, manukku copot ji. Waduh. Alhamdulillah ya Allah. Aduh, tapi loro iki. Ojo lali like dan subscribe agar kita bisa berkarya supaya adegan selanjutnya menarik.
kan. Ayo, jangan lupa like, subscribe, share, komen, Dan jangan lupa kasih video masukan positif. Oke.